Aduh, bensin entek. Wong minggat kisah. Jangan lupa like, komen, subscribe karena subscribe-mu gratis. Onde? Kalau gak nganu tak ada wah musik. Piye saiki tau nuker gak? Alah, aku wis ora tau wis nodal wis bosan aku ki ternak apa kambing barang ngono ki. Kambing lho to kayak iki ngomong. Kambing. Kambing kok. Ya, Heeh. Lah aku ngoyo. ora nek gunane. Piye mami ndek pen awik ora? Alah, ora patek randi Ivan nang bengi wis kaya nglembara ngono. Aku ngoyo arep marani bayar aku. Aku dhewe tuku togel gak 10 nomoran. Ha. Lah titipne brantik sapi ngono. Wah, 10 nomoran jos. Lah kei gak kowe yo. Delok nomor metu oke. Ha, Oke, tos. tau. Masuk gak. Lah udah nang kon ganti sapi. Lah piye pentingnya ning bakul ta? Ah. Aku kali nomor. Ya diwani ku tuku nomor ki ya mbok ya ternak pitik barang ngono. Kaya suwi berhasil saya kopene ngopeni. Nah, saiki yo ngerti togel kayak. Wongane 10 nomoran tembus lek aku sugih to. Lah ya trogel durung mesti lah sing mesti pitik iki saya pilih ngopeni. Sik penak togel Mas aku. Ah, togel ki ya Bagas togel ae wong wong. lho. Ya liwat tangan metune ya bawa nanu iki rezeki lho. Iya, iya. Tadi itu rezekine ya durung mesti. Lah aku wis yakin aku wis bayaran pokoke wis maton tembus togelku. Aku durung. Kayak tenang. Lah aku urung percaya lah sama togel ya malah durung sampe rejane awak durung mesti lek berhasil. Lah apa iki lho. Yo mau wis leren oleh mau bertogel. Wadi, Bro. Tuh, langitnya apa lo nih? Nah, biasa calon bos. Teh dalam pacaran teh koyo ngono kowe iki. Wah, aku sudah dadi bos kok malah kono sing macak. Karo pasar. Lah apa lho? Bergolek wangkil harga matun ini apa? Yo, kenal no? Om gue iki. Heh, Oh iya ya. om gue. Nah, calon bos muda oleh togel iki. Nah, jenengan namanya sinten? Saya mega mendok. Alah, nggih. Nah, sampean putih. Kula lar mriku. Nah. Suwi sampean iki. Sampun. Bapak kalau tak wasul lah. Lha kok enggal. Anu orang bane dereng asal itu Lah. mengke. Nggih, Iya, ngatos kesal apa? hati, yo. Nggih. Hati-hati lho, Om. Eh, Nah, iki lho, rokok lur. Nah, ya rokok turahan kowe niki Yo, ya. ora iki tak sumutne nganggo kowe kuwi mangke wis jane. Aku wis kroso lek kowe arep teko. Lha mangko ndi? Ah, aku ya sekali menggolek wangkil. Lah ora le mudun nomor dik iki piye sidane? Ya engko tak Paparane, jual lho Bro. bayarane yo engko mari ngene tak jual. Tenang ae wis to, oleh-oleh. Iya, kancaku sing di iki urung teko mbuh nyandi. Mentak telepon tanteni ning mebele ya. Berarti Pak J ya aku. Wis kok kon rene ya. Wes, Nah, iya. mbok lek ranti paketan. Ayo, redup paket aja. Ayo. Ngepre gak teko? Masa ora tau duwe paketan iki? Warang rong dino. Jarake segiga ngono. Ah, ya sengko ngene lho. Tukokno. Tak tukokne. Maten ning paketan kuwi. Engko wonge geneng kene, wis teko kene aku tak jupuke duwite. Lah iya, wong iki ngene lho, DI Piye iki. piye? Jarake iki wonge telepon aku. Ngajak golek kerjaan ngono. Dijajal lamaran ning gone Pak J ngono. Waduh ya iki. Ngono aku ing muni ngono. Yo, Lah apa eneng wae ngono. Ya mbuh yo ae rono sesuk aku ngono. ala wis to engko lek jenenge wis duwe sak jupuk ya kowe cah loro ae yo. Pokoke wis nang kene wis ngopi ngerokokan ngono linggo tengok-tengok ning tak bayar pepete. Jane aku lek duit iki yo ora sombong lho, yo ora tau kurang aku jane iki. Lah yo lek tak bingung kerjaan ya suwir to. Kayak kerjaan yo engko kadang ya ngewangi aku lek jenenge aku repot engko lek pas repot yo ngopi-ngopi biasa ngono lho lek. Iya. Ngono aku ge. Lah aku kadang-kadang yo
ngewangi gone tangga 3 dina dingai 20. Iya. Iya. Iya apa? Lah Kadang omku sero. sedina lho. Piye. Sedina iki kerja lho. Kawit esuk jam 7 utawa jam 4 ki ya. Kerja macet barangane kuwi. Kadang dangir oleh 15.000. Wah, ning aku ya sedina ngono wis ngewangi-wangi ngono wis. Repete tak kei kok 7.000 lah. Ya, Lewat dhuwur men ya malah. Penak berarti. enak ning ngono aku iki. Lah iya. Aku dino lek Iku ora apa-apa. ngene iki rokok iki sing ngene iki lho. Kadang-kadang Lah iki mangi aku tak udar to. Iya. Heeh, sak sapa perong slop tak udar. Syukuran. Dek aku yo mlaku-mlaku rene iki nemu sak bungkus. Nek karek udes-udes ngono iki tapi tak lumpukne neh. Kolitek. Iya, rego piro ngono. Yo. Ayo malu omku, sudah. Omku sing ngene wae. Nah, kita ada Fortuner karo. Lah, duitnya metu lho. Sudah bocah marep rene mah ora eneng-eneng iki apa nyawa ta? Nyapa kok sanune tak lidalane to, Lek, sama gue. Lah ya aku dhewe iki yo meng nyapa. Sak arep nguyuh aku golek bocahe rene telu nopo cuman ya. Iya. Anu, toiletnya ning ngono, ning sor gedang, toilet otomatis ya. Iya. Kira ketok sama. Golek bocah anu bunga ono. Iya, iya. Ngono kak. Entek bensine Kang Is. Lho. Aku kalang emang. Aku galang. Apa lho isine kuwi? Alah yo ben es teh. Wis garang. Ini jeneng serang teh. Kamu tak tenis suling lho, Bro. Entek esan es teh. Taro. Ngopong. Yo sandalmu ngono iki piye lho? Weh. Iki keri paling. Weh, wong teko iki lho. Ngono gak panane? Oh, iki. Es teh. Pinta. Iya, kabare. Alhamdulillah saya Mas. Lah yo kok ndi? Ah, ya sunah ono lek panganan iku. Nah, lha kok gawanmu antik men lho. Iya Mas, nang ping antik lah. Iki aritku. Ya antik. Lah edan mah piye lho, aritmu lak tuku ora iso nyambut gawe lho. Antik tenan lho iki. Regane 5.000. Lah ora iso nyambut gawe. Nek iki akuane kuwi kekno ganti gawa. Mesakne ngono to. Lho kok gawe. Isine. Baru ngombe Mas. Wis entek tapi. Nah, Akuane ki Entek, ganti Mas. anu ganti rosok-rosokne ngono. Lah kok sing pokro lho kan Kang. simpel, gue sebenarnya simpel. Iya, terahno. Iya. Ora, aku arep takok, jare kowe emang bingung kerjaan iya to. Iya Kang Dre Kang. Ya Kerjaan. engko kan ngene to, aku arep njupuk bayaranku ning kono. Mulai es duit tak gawe kerja ning kene ya. Ya wis kerja wis ngene iki, wis ngerokok, ngopi, ngono wis tak bayar. Enak men Kang. Ya engko wis engko 7.000. Engko lek lembur teko jam 10, hitungane kan 2 dino dadi bayarane 3.000 ya. Iya Kang. Lah iya. Kon kerjane mebelmu lho kon ngewangi-wangi masa apa Wis ngapa. gampang. Lah piye ding iso ya ora? Lah ya iki engko tak parane mulai no. Engko tak parane iki engko. Ancene jas ngono Lah iya, engko pembae kono jet kodang ya. Kodang lho. Mambingi sayange ra ngipi aku. Wae ngipi pengen ketemu aku. Ora turu paling. Ya ora aku mikir duit. Ngono ya. Iki yo pokoke cah loro nang kene yo. Lah kon nyanyi. Lah nyandin nang. Aku tak salin, tak njupuk togel. Yo, Oh iya. yo. Lah aku ning kene nyapa aku. Ya selinggo-linggo ngene kan engko aku teko kene tak bayar to. Oke. Oke, cek rokokmu enak men. Ya iki rokok. Berapa ya? Tos, cok. Oh. Wis nang mangga to. Saya tak salin aku. Masak sing bos calon bos model. Iya. Wis, nyang. Tenan ya. Iya Kang. Stop. Bocah ning mau piye oleh tenan to ya. Boleh ya. Oh, ngolehna palak oleh sak andek ngono kan. Mosok ora gelem gogrok. Pirang atus ya beli ya. Jereke 100 punjul ngono lek oleh wis puluhan juta.
Ah yes, muga-muga lah ya ada di persinan ya. Iya no. Iya. Iya sama salin kok nyapa kok orang tandang itu. Sila ora bagian ya. Iya. Iya, Lek. Ya, ana tenan. Iya, no. Ya, Mas. Mas. Iya, macake. Aku dasi. Aku budase ya. Yo ya. Mas dulu lho ya. Ya, calon Jalan tos. Oke. Nggo mlaku, nggo motor apa mlaku? Nggo motor, Lur. Yo nggo rekku lho, bensin sik titik manggo karo ijinan. Sandalku. Nguling-nguling lho bodho. Nah ya piye? Mas ya, ini ngaruh dasi katoke sandale. Gal to? Heeh. Ora gak tas. Betul. Yo nggo. Iya, gak ada duit Sik itu lho. apa? Tas yo. Sing gedhi lho. Iya, no koper no. Wes tas gedhi. Masuk. Dasik yo. Oh. Oke yo. Ayo ndrok mebele. Beli masjid ya? Iya. Piye to bentuke? Oh, yang ini usahaan. Iya, maju ya kita. Ah, saya bilang yang model terbaru ya. Iya. Mending. Iya apa to iki, Ge? Iki kok podo apa jenenge iki? Arit gaji. Hah? Adilat ke pengalitan sepet apa? Jenenge. Enak ya. Pari lho iya. Enak kuwi ngarit. Kuat jarene. Iya, sepi ngono mang. Kok kerja nang Dibane aku kerja rono-rono ngono. Penak ning kene kita. langsung. Oke ya. Ayo. Iya apa iki, Ge? Hah? Oh, kabeh salam lah. Ini apa? Loh, gimana toh? Kenapa? Oh, Jadi ngono. Wah. Iku ngono lho. ini setem tuh cah iki, Ge. Tak kira kabel anu iki, Mang. Salon, lah salone oke lho. Wah, iki apa iki? Iki kaya Ya, kuwi lagi lagi. ke wedan kae kan. Yo ora iki susu lek iki tok iki. Yo mbenane bocah ya. Wah, iki terane. Ajel oleh ora ya? Yo mbok ngenteni wong iki golek teko. Jajan cocok. Jadi enak enggak tak jam apa? Ngombe. Nah ya. Seger ya. Nunggu-nunggu kene apa nanti ngenteni wong iki, Mang. Nek soto kayak kerja apa piye ngono. Iki lho kan tanjak iki rapane iki. Wah, iki foto apa iki? Iya. Nek kita lagi ada foto lagi iki, Ge. Iya. Ini piro ya jane? Iki proyo 2000 peso lah. Iku. Lah ade kan gawe ngene iki lek didol larang ya dibayar murah ya sudi lho. Ya ancang men. Iya. Nah, apik tenan ya kerapane. Nah ya. Pesen aku sama. Wah, dene cek iso ngene iki. Gimana ya? Iya, nek lara diwara ya piye? Nggak langsung pinter ngono yang gini. Lah iki ki kayu sing sakmene kan yo utuh ngene iki sing bolongnya ra mane-mane. Hah? Nah, iki kayu utuhan lagi ya. Iya, utuh ngene iki piye lah ora? Ini bisa menerima pesanan ya gini ya. Iso mestine. Yo kok ada ngono kok. Ora jam teko-teko wong emang. Oleh apa ora to jenenge? Berarti ya oleh bayar. Setengah ini oleh lho. Ini oleh bayar nggak ada. Lah iya. Males. Getakno lek coklat padoni iki. Iya. Ora dadi tompo kerja kapok. Nunggu sing apik ngono. Ade iki daya sing ngene iki. Aduh, bensin entek. Wong minggat isap.
puasin juga. Puasin juga. Boleh oke dong anu. Itu jenan. Tak tuntun dero nek. Kono ya. Oleh oke ora puas no. Aku jaluk lu. Tak tuntun. Kono ya. Nah, iki bos, oke lah. Dempulmu iki. Piye. Boh. Wong malah minggat iki piye. Aku wis kadung utang duit nang Yusri 100 to. Tuku nomor wong minggat. Minggat. Iya. Nah, ora goleki. Wah, aku mesti didoyo omahe, aku iki tak golek ning pasar kono ya to. Tak golek ning pasar, jarene wonge ora teko. Tapi aku didoyo alamate. Niku ning kamar. Kamar dias mung to lho ning pasar kok kamar ndram hotel kok piye to kowe iki. Jane pinter kok goblok. Lho, Kang, ya tak kira lho, Rek. Ning pasar kae ning kamare, dituru sapi. Sapi iki turune ning kamar, Kang. Tak omong. Aku iki mau panas ya. Kumpet. Lha apa digoleki ya, yo digoleki. Bolongan celun kono, Mang. Omahe ning kono. Yo, digoleki. Aku tak salin. Yo, Yo, aku kene sik wonge. yo. Yo. Kang. Ya. Oh, ngoten nesu. Terus, ora wong itu nesu bandare minggat. Kita ngajak nyapa wong. Goleki. Terus piye? Weruh ora wong ya, Mas? Lah iya ora bro kae. Bet golek te wae goleki. Ya ora apa-apa lek masak nih. Sak ya, jadi berutang Yusri piro 100 juta. Hah? Ditenteni lek ana mungkin karo ngrokok nang kene. Nyanti mau ngajak goleki marang itu. Tuku itu. Ya Mas, itu golek itu. Oh, baik. Yo, Laku no. mana mau lho kuwi pikir. Jadi weh.